Padang bulan kekencaran Nedenge purnama sirih Lulus Rarjo suwanipun Mas Didik Prasetyo Hangandri Alifa Rahmawati. Tata cara candhaipun Bapak Paidin Ibu Arsi badhe ngambali atur ngaturaken panuwun saha pambagya dumateng panjenengan kang sampun rawuh wonten ing dalu punika. Tetuwung kang piniji inggih Bapak Alek Legimin Setiono ingkang kinen ngaturaken pambagya arja rawuh panjenengan. Jinajaran Bapak Paidin saha Bapak Rusmanto Hadi Prayetno. Jumenengipun Bapak Alek Legimin Setiono Srepek Mataraman Slendro sumangga. Slendro. Kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh haji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang hanggung mastuti dumateng pepeyaning kautaman ingkang satuhu kinabekten. Panjenenganipun para tamu kakung Sumawana Putri ingkang satu luhuring budi pantes lamun nampi sagunging pakurmatan. Linangkung dumateng panjenenganipun
paguyuban karawitan jangkep Kartika Raras Cokek Dangdut Indonesia ingkang mijil saking Sumedangan Gentan Bendosari Sukoharjo ingkang dipun pangarsani Roko Mas Dr. Eko Joko Trihatmono SMPD jangkep Caturwidowatinipun ingkang estu tansah suka nglestantunaken budaya Jawi adiluhung ingkang minulya ingkang kinurmatan. Sumrambah dumateng panjenenganipun para kadang anem, para putra wayah, langkung-langkung, para muda-mudi ingkang sampun kahimpun wonten salah setunggaling wadah organisasi Panser. Perkumpulan anak muda ngiser sedaya kemawon ingkang sinudarsana kula tresnani. Murwakani anggen kawula matur langkung rumiyin dumateng panjenenganipun para penisepuh dalasan para tamu mboten kendhat. Sumangga tansah kula dherekaken ngaturaken raos syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring mawarni karohmatan dhateng kula lan panjenengan sedaya saengga ing kalenggahan dalu menika panjenengan sedaya sinartan kula tasih pun keparengaken kemal manunggal nyawiji wonten griya pahargyan ing mriki nun inggih wonten pondok griyanipun Bapak Paidin sekalian Ibu Harsi ing Kampung Ngiser RT kalih RW kalih Kelurahan Sonoharjo Sukoharjo sedaya kanthi manggih karaharjan dalasan kawilujengan. Menggah atur kula ingkang salajengipun mugi wonten keparingipun kula sumela matur sawetawis. Inggih karana kawula sinaraya utawi kadhawuhan saking ingkang hamengku gati nunggih panjenenganipun Bapak Paidin sekalian garwa kinen sawetawis matur wonten ngarsa panjenengan sedaya ngaturaken manggawa sing gati hajat keperluanipun Bapak Paidin sekalian ing kalenggahan dalu menika. Panjenenganipun para penisepuh dalasan para tamu wonten madyaning pahargyan dalu menika panjenenganipun Bapak Paidin sekalian rumaos bombong bebek birawaning manah saengga mboten kuwawi matur pribadi wonten ngarsa panjenengan. Kanthi menika lumantar kula panjenenganipun Bapak Paidin ingkang sepisan ngambali matur ngaturaken pambagya kawilujengan. Inggih awit kerawanipun para pinisepuh dalasan para tamu sedayanipun. Sinartan ngaturaken agenging panuwun dumateng para tamu sedaya ingkang panjenengan sedaya sampun kesdu hangrawuhi utawi netepi menapa ingkang dados atur panyuwunipun utawi atur undanganipun Bapak Paidin sekalian. Seru panyuwunipun panjenenganipun Bapak Paidin sekalian, para tamu, para penisepuh sedayanipun kasuwun pinarak lelenggahan kanthi sak sekecanipun kanthi mardikaning penggalih ngantos sak paripurnanipun pahargyan ing dalu menika. Panjenenganipun para tamu ingkang satu kinurmatan menggah menapa ingkang dados hajat keperluanipun Bapak Paidin ing dalu menika ngaturi rawuh panjenengan sedaya. Sanajan panjenengan sedaya sampun pirsa lumantar serat sedahan utawi atur lisan pramila boten wonten awonipun badhe kula aturaken malih sepisan malih wonten ngarsa panjenengan. Nun inggih hajat keperluanipun Bapak Paidin ing dalu menika nun inggih piyambakipun badhe utawi sampun kepareng netepi darmaning asepuh ngentas pitulus utawi ngemah-ngemahaken putranipun ingkang pambayun utawi ingkang nomor setunggal ingkang peparab Bagus Didik Prasetyo ingkang sampun kepareng jatukrami Roro Ayu Alifa Rahmawati Siwi Pawestri panjenenganipun Bapak Sumardi Ibu Triyani ingkang pidalem ing Kampung Terok RT kalih RW 6 Kelurahan Begajah Kecamatan Dalasan Kabupaten Sukoharjo. Wondene ijab kabul pun nak Mas Didik Prasetyo Dalasan Roro Ayu Alifa Rahmawati sampun kelampahan rikala dinten Sabtu Legi Surya sekawan Mei warsa 2021 wonten ing Terok Begajah Sukoharjo kirang langkung tabuh 8 enjang
kalampahan kanthi sae rancak lancar lan wilujeng. Salajengipun putra temanten sekalian ing benjang enjang siang pirang langkung tabus sedasa enjang badhe kapahargya kalian panjenenganipun Bapak Paidin sekalian Ibu Harsi. Kanthi kerawanipun para penisepuh dalasan para tamu sedaya mugi-mugi nyuwun donga pangestu mugi-mugi lampahipun pahargyan ing benjang-enjang siang manggiya rahayu wilujeng lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Para penisepuh dalasan para tamu menggah ing kalenggahan dalu menika kaleres dalu midodareni. Wonten ing dalu midodareni menika mangke badhe wonten adat upacara ingkang tasih lumampah wonten ing Kampung Ngiser Sonorejo Sukoharjo mriki. Antawisipun sesadean dawet lan panebusing Sekar Adi Mancawarna. Kanthi menika ugi nyuwun donga pangestu mugi-mugi lampahipun ing mangke dipun paringana lancar gangsar mboten wonten alangan setunggal menapa. Panjenenganipun para penisepuh dalasan para tamu mekaten ingkang dados hajat keperluanipun panjenenganipun Bapak Paidin sekalian ing dalu menika. Salajengipun kanthi kerawanipun para penisepuh dalasan para tamu sedaya ing ngarsa panjenengan sampun sumadya sawetawis atur pakurmat ingkang arupi unjukan dalasan uba rampenipun. Kanthi menika saking kepareng penyuwunipun Bapak Paidin sekalian panjenengan sedaya kasuwun mangsuli ngunjuk saha ngrapi dedaharan ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan. Atur ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Paidin ngaturaken agenging panuwun dumateng para sanak kadang pawong mitra lan tangga tepalih ingkang sampun kepareng suka paring pambiyantu ingkang arupi menapa kemawon. Iguh rigen pratikel minggahipun dana prabeya satemah dalu midodareni dalu menika saged kalampahan kanthi sae. Bapak Paidin nglenggana mboten saged caos piwales kanthi lair dumateng panjenengan sedaya. Sedaya namung kasumarahaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kesaenan lan labuh labet panjenengan pikantuk lintu ingkang langkung kathah kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun para penisepuh dalasan para tamu atur kula ingkang pungkasan ing ngarsa panjenengan ugi sumadya hiburan karawitan Kartika Raras. Kanthi menika penyuwunipun Bapak Paidin sekalian sugeng midhangetaken sugeng mirsani. Mugi-mugi saged dados lelipur dumateng para tamu sedaya pangalembana panyaruwe kula sumanggaaken dumateng para tamu ingkang ing dalu menika sampun kepareng rawuh. Panjenenganipun para tamu dalasan para lenggah ingkang satu kinurmatan cekap semanten anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan minangka rambataning ngatur sulih wicara saking panjenenganipun Bapak Paidin sekalian. Ngaturaken menggah wasing gati hajatipun ing dalu menika. Purwa madya wasana anggen kula matur kula nglenggana kathah cecer lan ceweting atur. Injih karana kawula titah sawantah ingkang winates ing kabisan tebih saking kasampurnan. Kanthi menika mawantu-wantu nyuwun ageng samudra pangaksami dumateng para tamu sedayanipun. Matur nuwun wedal katur wangsul dumateng Bapa Pangandali Wirwara Kinasih. Pepuntaning atur wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suka-suka mriksa sama manunggali sikara sedaya tinenanto lestari
Lancaran Kartika Laras Pelok Gangsal Asung Sasmito Bapak Alek Legimin Setiono paripurna ngaturaken pambagya arja. Tata cara candhaipun nggih menika mangke Bapak Paidin ngleksanakaken sadyan jenang sewu winastan sadyan dawet. Karena menapa senajan to menika mboyong tamu, mboyong manten parandene anggenipun Mahargya Mas Didik Prasetyo menika nggih kepengin kados ruwangipun. Kula mbiyen nggih ngoten, bapak kula ki anake 3 lanang kabeh. Mantu pisan ya mbubak ya ngeten iki komplit. Tahun 98. Enten sik ngelokke, manten lanang nganggo bubakan to. Lah kula mbarep kok aku. Ngeten niku. Dadi mbubake ora kudu nggene manten putri, pokoke sing mantu pisanan. Lanang. Kula niki dikomplit riyen. Dilalar barang lho aku mbiyen. Gen putih. Manten lanang kamu mbiyen. Lah ngeten niku tidak harus nggone manten putri. Manten kakung ngeten niki nanggap wayang nggih angsal kok. Wong mriki dalang ya akeh. Nggih, mangga menawi sampun samekta ingkang sadyan dawet menika Bapak Paidin sekalian, lajeng Ibu Endang Susilowati Sarjana Pendidikan saking Sudut, lajeng Ibu Sukini Suwondo saking Langsur. Nek sampun samekta monggo dipun siapaken pirantosipun. Nek dereng samekta ya wis sampun nggih. Mriki Pak, ngajeng mriki. Nggih, Kebu Giro Mas. Kanca-kanca Pandhawa mekipun lur. Monggo. Nggih. Monggo mriki. Bakule dawet pun dugi. Nggih, nika dipun buka nggih langsung ngedoli. Kawula nuwun para tamu madyaning ari ingkang piniji dalu punika panjenenganipun Bapak Paidin sekalian Ibu Harsi menika mbikak pekeninggal. Inggih menika badhe sesadyan dawet. Sadhe dawet menika minangka syarat sarana anggenipun badhe apalakrama kang putra pun Didik Prasetyo. Mugi saged ing pangangkas saged manggih rahayu selaminipun. Mugi saged dados pesti jodhonipun ngantos kaki nini. Inggih menika sesadyan dawet menika modalipun namung setali saged dados seketi nggih. Awit pikantuk berkahipun para pinisepuh para tamu sedaya saged Gusti Allah ngijabahi. Amin. Dawet Mas. Alah wis kemerubut. Dawete legi Mas. Monggo. Pinarak mriki nggih dawet menika cendholipun saking beras. Berasipun menika saking beras luk ula nggih dados raosipun mirasa. Nggih Mas BG. Nggih. Dawete Mas legi. Jan. Yen diunjuk mareki.
Wah, jan nyenengke tenan nganti ora ketok bokonge tenan ki. Sing pelayane ya cantik-cantik kok. Wah, nganti kemroyok, ndodok kemroyok ngadeg gembrejek. Monggo, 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 ingkang badhe mborong, monggo, pinarak. Ha nggih kula naming nderekke wajan. Nyenengke tenan iki. Kumpul. Pun rampung. Waduh ya Allah, tak tinggal sedili teh. Lah kok wis kebak senike. Alhamdulillah. Para tamu, para pini sepuh sedaya menika pikantuk berkah pangestunipun panjenengan sedaya. Dawetipun laris, artanipun kebak mencep-mencep. Ah nggih menika dolaran wonten nggih. Walah ijik dimbahi meneh. Alhamdulillah nggih. Tasih. Dawete seger. Seger sumyah. Lah iki anak wedok iki. Wah, jan. Ketiban widodari kok kleper. Seger sumyah. Pun nggih tutup monggo kula dereke kondur. Tak hitung esekno duwite ya Allah kebak ngene nganteng itu. Di loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Ya Allah entuk 142 juta. Alhamdulillah. Monggo digendong kula dereke nggih. Kak Iring dawet ayu nggih Mas, monggo. Rame-rame
Sadian jenang sewu sadian dawet sampun katindakaken. Owah-owahanipun jaman, ewah-ewahanipun jaman milenial. Dawet ki urung ditata, urung ditawake dituku. Lah niku dawet sing favorit tenan. Urung ditawake pun ditumbasi. Berarti dawete disenengi tenan. Alhamdulillah. Mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Bapak Paidin ngantos paripurna cekap ngajeng, cekap wingking, syukur malah turah. Nggih. Amin. Sumpen nggo nimbali Kartika Laras mulih. Nggih. Salajengipun ingkang badhe hanebus kembar mayang sampun samekta dereng Mas Pendawa. Nek dereng kula selani sinom nyamatipun. Pelok 6. Monggo Mbak Asri. Nulado laku utama. Mandeg dhisik Mbak, niki enten wara-wara. Bapak Ibu sederek sedaya ingkang dalu menika kecalan kontak mobil Honda. Atas nama ngen STNK Dwianto sampun dipun bikak saking panitia, monggo saged menghubungi sumber suara. Ingkang kecalan kontak mobil Honda utawi sepeda niki mobil niki. Walah. Wah tak siarke jojo. Niku Pak, bukti nyata, pengendang Kartika Laras iso tuku jas mung tangan tok modale. Tangane nganti ngapal. Saestu niku, ora usah kerja nyang luar negeri niku, cukup ngeplaki kendang Kartika, tumpakane jas. Dilanjut, Nok.
Matur nuwun Mbak Asri. Tata cara candhaipun nggih menika panebusing Sekar Kalpataru Dewandaru tahi Sekar Mancawarna wonten ingkang mastani kembar mayang. Ingkang para paraga piniji ingkang gendong kembar mayang Saudari Lutfi Amira Anggraini, Saudari Wulandari, Saudari Mei Puspitasari, pamegaring songsong kaasta Ibu Sukini Suwanda, dene panebusing Sekar Mayang Bapak Karman saking Krajan saha Ibu Sukini Suwanda saking Langsur. Ingkang beksa mangke katindakan Bapak Tugiman, Bapak Muhammad Yatmin, Bapak Paino saha Bapak Wagino saking Krajan sedaya. Menawi sampun samekta ing gati kasumangkaken piyak ngarsa tangkeping wuri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kula nuwun panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang tuhu kinabekten, panjenenganipun para rawuh, para tamu kakung Sumawana Putri ingkang kula hormati, dumateng kadang-kadang kaneman ingkang kula tresnani, boten kesupen dumateng para kadang-kadang kartika laras ingkang tansah ngleri kabudayaning Jawi
ingkang kula hormati. Puji syukur dirasken alhamdulillah kunjuk boten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit saking sedaya rahmat saha hidayahipun dene panjenengan sedaya ing kaledhangan dalu punika tasih pinaringan kesehatan katentreman kawlujengan saha kesempatan katitik ing kaledhangan dalu punika saged makempal manunggal silaturahim wonten dalemipun inggih menika Bapak Paidin Ibu Harsi ingkang pidalem ing ngiser RT kalih RW kalih Sonorejo Sukoharjo kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Shalawat salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng sahabatipun bener-beneripun mugi-mugi kita sedaya ing yaumil akhir mangke tansah pingantuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para sepuh sesepuh ratama kaum saputri ingkang kula hormati bilih ing dalu punika panjenengan sedaya rawuh wonten ing dalemipun Bapak Paidin ing mriki kanthi inggih menika saperlu paring donga pangestu anggenipun Bapak Paidin kagungan hajat badhe ngunduh mantu ing benjing-enjing nyuwun donga pangestunipun dumateng para sesepuh bilih ing dalu punika dipun wontenaken inggih menika tata adicara panebusing kembar mayang. Saking keparengipun Bapak Paidin dalasan garwa kula pinangka dipun saraya dhateng Bapak Paidin kinten nganggotaken menika tata adicara panebusing kembar mayang ing dalu punika. Ing pramila ing panebusing kembar mayang dalu punika badhe kawitan. Singgah singgah kala singgah pan suminggah durga kala sumingkir singa hama singa wulu sing suku singa sirah singa tenggak kelawan kala singha buntut padha sira sumingkira baliya mring hasal negi mugi karena reben kala wau mugi-mugi anggenipun Bapak Paidin kaliyan garwa badhe ngunduh mantu menjing-menjang tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggalipun napa pun tebuhaken saking rubeda niskala. Mbak Ayu sampeyan tumbasi sekar monco warna Mbak Ayu yen mekar ngebaki latar yen mingkup ngebaki tarup Mbak Ayu Mbak Ayu Pajang sampeyan tumbasi sekar monco warna Mbak Ayu Pajang yen mingkup ngebaki tarup yen megrok ngebaki gandok Mbak Yu Pajang siadi Joko rumeksa
Wiwit esuk mau kok ngono-ngono perenjak ganter ana sang ngareping omah. Iki rak sasmitane bakal nampa tamu to, Di. Hayo Di, hinggal tata luwih dhisik mbok menawa wae cedhil meneh bakal nampa tamu. Di. Kula nuwun Kyai. Monggo Nyai, kula aturi mlebet kemawon. Salajengipun kula aturi lenggah wonten ing papan panggenan ingkang sampun sumadyo, Nyai. Inggih, kula sampun lungguh kanthi penak. Inggih. Inggih. Nggih nyuwun pangapunten Nyai. Saderengipun kula nyoba pangapunten. Inggih. Nderek tepang pitepangan panjenengan menika sinten, dalemipun pundi? Lajeng panjenengan keraya rawuh wonten ing padukuhan mriki kagungan kersa punya apa nggih Kyai? Lah inggih Kyai. Waleh-waleh menapa Kyai? Nggih. Dipun tepangaken kula menika Nyai Saraya Jati Nyai Kyai. Saraya Jati. Nun inggih dene papan dunung kula saking Pekajangan Arum Kyai. Mekaten nggih. Inggih. Lajeng kawigadosanipun punapa nggih Kyai? Inggih saderengipun kula matur wigatos Inggih. kula badhe miterang nyuwun pirsa Kyai. Nggih. Nderek tetepangan panjenengan menika sinten Kyai? Nggih dipun tepangaken kemawon nggih Nyai. Nggih. Bilih kula menika ingkang winastan Kyai Wasito Jati utawi Tugus Jati mekaten. Kyai Wasito Jati Nyun nggih. Nyun inggih Kyai. Badhe miterang Kyai. Nggih. Menapa leres mriki menika peken Sidodadi lan Purwodadi Kyai? Nggih Nyai. Bilih mriki menika nggih peken Purwodadi utawi Sidodadi punika Nyai. Lajeng kersanipun? Inggih dawah kleresan Kyai. Nggih Kyai. Kula sowan mriki menika dipun sraya panjenenganipun Bapak Paidin sekalian Ibu Harsi Nggih Kyai. kersanipun. Inggih kapurih madosaken Sekar Kalpataru Dewandaru Jayandaru. Inggih ingkang kasebat menika kembar mayang menika Kyai. Mekaten. Menapa leres mriki menika papan dunungipun Kyai? Nggih Nyai. Bilih ing mriki punika papan dunungipun nggih menika Sekar Cepaka Mulya, Sekar Dewandaru, Sekar Kalpataru, Sekal Adi Mancawarna utawi ingkang sinebat kembar mayang Kyai. Oh, Nyai. inggih. Nggih. Inggih. Menapa menika ingkang dipun betahaken? Inggih menika Nggih. ingkang dipun kajengaken Kyai. Inggih menika minangka syarat sarana anggenipun badhe apalakrama kang putranipun Bapak Paidin sekalian Ibu Harsi. Nggih. Ingkang pun sesilih bagus Didik Prasetyo inggih ing Inggih. pangajab saged manggih rayu wilujeng selaminipun Kyai. Mekaten ya. Inggih. Menawi kepareng Nggih. Kyai menika Kalpataru nggih. Nggih, Kalpataru. nggih. Dewandaru Jayandaru Nggih. ingkang sebat Sekar Mayang Mayang. Adi Mancawarna Nggih. menika badhe pun tumbas menapa kepareng Kyai. Mekaten nggih. Nyai. Inggih Bilih kados pundi? Sekar Adi Mancawarna te kembar mayang menika mboten saged tinumbas kanthi sarana arta Nyai. Lajeng kados pundi Kyai? Cekap linintu deling ngomong katen. Oh, Nggih, nggih. lajeng lirunipun menapa Kyai? Lelintunipun nggih menika setunggal. Sadak lawe sajodo. Nggih. Kalih tilam lampus sinulam suket kolonjono. Oh ngaten. Dene ingkang ketiga ing mangke kedah kawangsulaken mekaten ya. Waduh, kawangsulaken mriki malih Kyai. Nyun nggih mbok bilih mangke sampun paripurna ning gati inggih menika mugi kawangsulaken dhateng madya denda catur sak tengahing dalan prapatan sak sampunipun
kinepyaken Sri penganten ing pangesti mboten buang kembar mayang ananging ambucal sukertaning si penganten sekalian Nyai. Mekaten. Inggih. Nggih. Inggih. Menika sampun cetha terwaca Nggih, Kyai. nggih, Inggih. sampun. Sendika dawuhipun Kyai. Lah menika syarat srananipun lirunipun kulaturi nampi nggih, matur Kyai. nuwun sanget, nggih, Nyai. Inggih Nggih. menika. Nggih. Kados ngaten nggih. menika, inggih. Nggih. Lha menika dipun sanu mboten niki. Tes pundi? Dipun atos mboten niki saking niku. Ah, Pun- ngeten oh, nggih. Kyai. Nggih saderengipun badhe kula boyong Kyai. Nggih. Kula badhe nyuwun bebana rumiyin Kyai. Menapa nggih bebananipun Nggadahi panyuwun supados mreh rahayunipun. Nggih. Kula nyuwun dipun Kidung Sarira Ayu nggih. Kidung Sari Rahayu. Nggih. Nggih. Kidung Sari menika kagunganipun Kanjeng Sunan Kalijaga niku. Oh ngaten nggih. Sumangga. Oh nggih, nggih saged-saged kula niku. Menika Nggih. menika rada kedon niku ana Mas Katri Kalaras niku. Ampun Kartika ajrih nggih. kalian Pak Dokter Andes menika mboten galak kok. Lah nggih. Sing galak niku sing ijo niku lho, aplikatur niku galak niku. Nggih. Saged punaturaken nggih. Nyuwun pangestunipun Nggih, Paduka Raden Sukus. monggo. Ana kidung rumeksa ing wengi teka hayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh Jos ngoten Kiai. jin setan datan purun paneluhan tan hono wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atmahan tirta maling adoh tan wani ngarahing mami duduk pan sirna sakehing lara pan samya bali sakeh homo pan sami miruda welas asih pandulune sakehing praja luput kadi kapuk tibaneng wesi saking wisatawa satokala tutut kayu ing lemah sangar songing landhak guane wong lemah miring miang pagi pone merak pagupaning warak sakalir najan harjo yang segur asat temahan rahayu kabeh apan sari rahayu ing ngidran
Rawido dari rineksa malaikat sakatahing rasul Bantati sarira tunggal hati hadam utekku bagindo esis pangucapku ya Musa napasku na bisalinue Nabi Yakub pamyarsaning wang Yusuf ing rupaku mangke Nabi Dawud swaraku njeng Sulaiman kasekten mami Idris ya rambutku Rasul Antati sarira tunggal hati hadam utekku bagindosis pangucapku ya Musa sungsum hengson Fatimah linuwe kang minangka rahayuning angga Nabi Ayub ing ususe Hototku Nabi Yunus bansalira satunggal Nabi Muhammad netroning wang pamuluku Rasul Pinayungan hadam sarak sampun pepak sakatahing para nabi dadya sarira tunggal wiji sawiji mulahane dadi hapan pencar saisining jagat kasamatan dening jahate kang moco miang hangrungu kang hanurat miwah nim peni dadya hayuning badan kinarya sembur yen winacakna ing toya kinarya wadus raratwa haglis lagi wong edan nuli waras mekaten Nyai Sarjati nyuwun pangapunten mbok bilih kula kathah kalepetanipun mekaten nggih menika kang wujud kidung Serahayu mugi-mugi kanthi mantra kala wau Bapak Paidin sekalian Ibu Arsi anggenipun badhe ngunduh mantu ing benjang-enjang tansah manggiya rahayu lujeng boten wonten alangan punapa nggih Kyai. Inggih, matur sembah nuwun Kyai. Inggih. Kula menawi wonten klintak-klintinipun atur kula ugi nyuwun pangapunten menika Sekar Mayang Adi Manca Warna badhe kula boyong, badhe kula aturaken Bapak Paidin sekalian Ibu Harsi nyuwun donga pangestunipun nggih Kyai kula nyuwun pamit Kyai. Kasinggihan Nyai. Mugi enggal kaboyong Sekar Adi Manca Warna punika pinangka dados jejangkeping anggenipun Bapak Paidin Ibu Harsi badhe hamiwa putra-putranipun murih rahayuning lampah panjenengan badhe kula kanteni menika iki
Kayak cantrik-cantrik kula menika. Inggih. Kandi Susanti, rahayu, rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih. Nyunilir-ilir sagongan lajeng boyong. Nggih. Mekaten kala wau menghatur panup sing kembar mayang sedaya kelawatanipun kula nyuwun pangapunten saking kula bilih taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Piki sing ngendang dititeni. Piyayi mriki nek dereng jenengan ayak-ayake dereng berangkat. Mau diayak-ayake mesti berangkat. Nggih, sip. Niki Mas Pendowo mangrekam Mas. Ngen kaset mboten enten. Ndalah midodareni ora nganggo hiburan jenengan kan nebus kembar mayang lho. Ha niki ngen kaset mboten enten-entene ketawang boyong Basuki ngen kaset. Saestu niku. Nggih, mekaten kala wau tata cara panebusing Sekar Kalpataru Dewandaru utawi kembar mayang. Kula pitados anggere Sukoharjo ki sing kulon ratan. Kulon ratan ki tetep isih minded dateng kabudayan Jawi. Beda kalih ngen kula mrika, Pak. Aduh, gentane wis ora ngene iki. Wong jagung hitungane jam ndang mulih ngoten niku mrika wis. Nek nonton bal betah. Nganti jam jining jagung nu gegeri. Lah niku lho ora pasane ya. Wong jagung ki dijali donga pangestune gegeri kundur nggih. Nah, iya. Jaluki donganipun. Nek nonton bal betah nek jagung do cepet-cepet mulih. Orang sekarang ngeten niku sak menika. Daya tahanipun tiang biyen karo sakniki beda. Kula dhewe niku anggere roh sinden niku mripat kula gampang ngantuk. Megane kula wis lali marang ngeten-ngeten niki. Nggih. Nggih. Dalu kalenggan menika kula niku anggere sowan pisan niku teng Krajan Sudut ngelangsur ngiser iki sing tak omongke to sapa? Kene iki nggone wong pinter kabeh. Oh ngaten. Oh nggih Pak nggih. Sing arep tak omongke apa kene isine wong pinter kabeh wis njikuk sing milenial mawon. Mriki nek dereng wong ngaten nek dereng medal onang-onang dereng ciri khas. Berarti nek mboten didalke onang-onang segone nggih dereng medal. Ditoke to. Onang-onang ditoke. Ora metu sego. Sing balung kok piye no? Enggak, onang-onang ditokne. Gampang. Dibawani mboten Pak De onang-onang? Bawa? Ya, bawa. Gawake kira. Dipun tunggoni dalang-dalang kondang Pak De Mulyanto, Pak Wondo, kabeh Pak Dinarjo ya nenggani.